Jenengku Khalif. Aku siswa kelas 11 SMA. Aku lahir saka keluarga sing sugih. Bapakku kerja jadi pengusaha. Saka njaba uripku bisa katon sempurna. Omah sing nyaman lan keluarga sing rukun. Aku pancen seneng gambar. Amarga gambar, aku iso ngungkapake kabeh perasaan sing angel tak ungkapake. Nanging bapakku tansah lawan impianku. Kanggo dheweke, gambar duduk perkara sing kudu ditindakake. Omane kanggo masa depan. Isuk ing sekolah nalika Khalif durung teka, saperangan kanca-kancane wis padha ngumpul ing kelas. Dumadakan, Luna teka nganti ana saitik keributan. Delok maca dhisik lho berita apik. Loh, iki lho bapak Khalif. Hah? Emang iya itu bapak Khalif? Emang iya, padahal keluarganya lo kepalannya apik-apik. Iya ya. Pantes keluarganya sering belanja. Bareng weruh kabar kuwi, kabeh padha kaget. Ora suwe, Khalif mlebu ing kelas. Sugeng enjing rek. Makasih ya. Ini bapakmu tak? Jadi benar, ini bapakmu. Khalif menang. Dheweke kaget lan bingung arep jawab apa. Lan ora suwi, Luar, sembarang barang. bel pembelajaran muni. Rizky ora nglanjutake pertanyaane amarga pembelajaran wis dimulai. Kelas Khalif sinau kanthi tertib sampai pembelajarane mari. Ayo, ayo. Sawise jam terakhir pembelajaran mari, Khalif lan konco kelase siap-siap arep mulih sekolah. Liv, aku mau sih ya. Nih, seseorang bergerak. Ayo, mana? Rizky mulih disian karo Aji. Khalif mung meneng lan akhirnya mulih dhewean. Ing dina-dina selanjutnya, Khalif luwih sering diadohi lan ora digatekake marang kanca-kancane. Pendina, Khalif dhewean lungguh ing bangkune, nalika nggarap tugas dhewe utawa nggambar-nggambar gawe ngutarakake perasaane. Nanti sawijining dina, Khalif teka ing kelas lan ndeleng bangkune kebak marang oret-oretan sing nyilokno dheweke. Karo wajah sedih ngecap nesu, dheweke metungno kertas-kertas iku kanggo dibuang. Nalika arep bali menyang kelas, Khalif ora sengaja nabrak siswa sing kondang marang kenakalane. Iki lho anak koruptor. Lu, iki anak koruptor.
Demo akeh yo. Ya dhewe sih. Ojo meneng oh, ojo dijomu. Soalnya loro ya. Akeh iya. Heeh, sama loro satu pantin. Benar. Awakmu kabeh dicelak mbek Bu Titin. Lah, kangen paling. Lah, ayo wis. Ya wis, karo Nalika istirahat, Khalif mutusake menyang taman sekolah, kanggo ngindari wong-wong lan suasana sing rame. Nalika dolanan HP, dheweke ora sengaja ndeleng poster lomba gambar nasional. National Art Competition 2024. Mas, lu ta? Wih, aja gede banget. Aku jadi pengen melo. Di sini, amalan kaji sebenarnya halaman itu. Ya kan sih ada yang tak salah barang. Duh, Juna iki nandi sih gak teko-teko. iki lho rek ngono. Ya wes tak angin donga. Bismillahirrahmanirrahim. Runa lan Rasi lagi mlaku ing mburi sekolah. Banjur ora sengaja weruh Amel lan Aji lagi nyapu-nyapu. Wah, boleh. Lah, ate takon. Lah kok enggak duwe lapo lho. Ya kok ngamuk. Wis lho. Oh iya, saya aku pitakok. Niku bener sih bapake kali polisi ku temenan dah. Lah, lu enggak tak kandhani sih. Bukan aku mek takok tok memastikan aku iki. Oh, wes. Iya bener itu berita ya. Terus nyebar aku kok. Teman korupsi dah. Temenan. Waduh. Jadi Khalif, hati lo kena korupsi. Terus rame-rame men. Tak sebar gak apa-apa tah? Ya jorek. Yes. Jangan. Iki lho ngono. Ini. Loh. Tuh. Bengine ing omah Khalif nalika mulih sawise les. Khalif kaget nemokake alat lukise ora ono. Mbak, cara ngertos soal gambarku mboten. Ora weruh ono apa? Gambarku lho kabeh. Bapak sih, Mbak. Duh. Oh, Pak. Bapak kan siapa yang orang gunane gambar-gambar gak jelas, mbak ide bapak ae. Bukan ada poten, Pak. Niku karya kula. Karya apa? Lukisan kayak ngene iki. Orang gawa kowe ning dindi. Oleh apik kowe belajar mulai penting. Boten amarga masalah korupsi niku Bapak saged murid-murid marang kula. Nak kurang ajar. Sampun Pak, adik niku yang sekolah dibully, tapi bapak malah Adekmu iki lho kurang ajar. adik niku nyimpen masalah iki ya Mbak. Mboten amargi masalah bapak korupsi, bapak sakit kayak ngoten. Bapak akhirnya ninggalake Mbak nganti perasaan kang campur aduk. Mbak, kula badhe nyuwun pendapat. Angsal, Ana apa, Dik? kula nembe ndeleng postingan lomba gambar ingkang saka rumiyin, pengen banget melu. Sakniki lomba lagi diadakne. Nanging kula bimbang, Mbak, amarga masalah bapak wingi. Wis gak usah dipikirno masalah bapak wingi, iku kan kepinginanmu sing wis suwe. Engko masalah bapak ben Mbak sing ngomong. Nanging mboten napa-napa ta, Mbak? Ora apa-apa, Dik, sing penting kowe semangat. Nggih, matur nuwun nggih. Sawetara dina sawise lomba, Khalif dinyatakake menang juara kali. Isuke ing sekolah pas pembelajaran, Bu Dwi teko ning kelas lan nggawa kabar. Sugeng ening, Cah. Sederenge, budaya wonten kabar apik, Cah. Kali sang lanjut ngajeng. Nah, Cah, jadi salah satu kota saka kelas kimia industri, wingi mari menang lomba gambar juara
sedaya sampun nonton kali, gawe dia prestasi sakit. Kali bisa lembah kali. Ibu. Nah, saat ini dibuka APS kontrol 15. Dikerjakan mungkin di kursi bareng-bareng nggih. Sawetara dina ing sekolah pas wayah istirahat, kanca kelase Khalif istirahat ing kelas. Kalbu Rizky, Luna, Aji, Runa lan Rasi. Dene Khalif istirahat ing jaba kelas. Ing kelas, Luna dumadakan ndeleng kabar anyar lan ngandani kanca-kanca sing liyane. Berita apa iku? Iki lho beritanya bapaknya kali. Grup proyek inisial M sakit dalake ora salah sawise diperiksa kendala. Loh kan temenan. Berita wingi kur aslinya ora bener. Ya wes, ayo jauh sepura nang kali. Sih. Saiki kali ini. Jam yang ini biasanya kali nak cedek aula sih. Ya wis. Rizky, Luna, lan liyan-liyane nggoleki Khalif ing panggon sing disebutake Rizky. Nganti akhirnya ketemu Khalif nunggu dhewean ing ngarepe aula. Awak dewe arep Liv, awak dhewe nang kene arep njaluk sepuro. Aku sebenarnya wis ragu soal berita iku bener apa ora. Aku wis getun ngadoi awakmu, kudu malah dukung awakmu. Iya, awak dewi salah. Seharusnya awak dewi gak menghakimi awakmu tanpa ngerti keadaan sebenarnya. Oleh awakmu ora siap ngapurani awak dhewe, ora apa-apa, ancen awak dhewe sing salah. Iya rek, tapi aku kok nggak iso langsung ngapurani awakmu kabeh. Iya, Liv, gak apa-apa. Awak dhewe pancen salah. Aku harap masih yo pelan-pelan awak dhewe iso nyelesaikno iki lan koncoan maneh. Ya awakmu ana masalah apa-apa, iso cerita karo awak dhewe, ora apa-apa kok. Iya rek, aku ngerti kok. Awak dhewe pasti iso nglewati bareng-bareng. Rizky, Luna, lan kanca-kanca liyane ngangguk paham. Kabeh padha sepakat ngekei ruang marang Khalif. Bengine, Khalif marani bapake. Kalau bagi sampean sekedap. Apa nak? Kalau tumut lomba gambar nasional, asal juara kali. Ngapunten Pak, kalau mboten nurut kali panjenengan. Lo ngerti kok, Bapak khawatir. Nanging kowe mboten saged nyerah, mboten mawon. Alif, Bapak njaluk sepuro. Bapak sik sadar nek kowe duwe bakat sing terpendam. Bapak bangga karo kowe, Nak. Aku weruh kowe pasti iso. Kowe wis gawe keluargae adek bangga. Terus suwun Mbak, tanpa dukungan sampean, aku ora bakal iso sadar apa ora. Khalif, mulai saiki Bapak bakal selalu dukung kowe. Apa ae sing mbok pilih, Bapak pasti ana ning sandingmu. Matur suwun Pak, Mbak, kula janji mboten niyayaken dungane sampean. Kula pasti kok sakno sing paling apik. Perjalanan iki saged dadi cerita babagan ketahanan lan wani ngadepi macem-macem tantangan sing ora dikarepake. Senadyan awak dhewe ngalami masalah angel, awak dhewe saged sinau saben langkah sing dipundhut. Karo tekad lan kewanian punika bagian penting saka dalan tumuju impian. Saka perjuangan sing akeh emosi, akhirnya teko ing wayah sing tepat. Awak dhewe sadar bahwa kekuatan sejati ana ing kemampuan gawe terus maju senajan perjalanannya ora lancar. Matur nuwun wis ngancani awak dhewe ing saben fase.
Muga-muga cerita iki saged menehi inspirasi kanggo tetep percaya diri, wani ngadepi kangelan, lan terus berjuang nganti tujuan. Perjalanan iki lagi permulaan. Terusno mimpi, berjuang, lan iling sampean boten nate piyambak.